nglilipen barang sing cilik ning nglilipen barang sing gedhe. Amin. Tik iki tegese duit. Nggih, tik kuwi cilik. Tik iki cilik. Nggih, dadi ora seneng nampa duit sing cilik. Aja nglilipen duit sing cilik. Nah, niku apik. Alhamdulillah seneng. Yes. Saya sama Mbak ini. Oh, atau sama Mbak? Mas Jukri. Oh, kira. Oke, ya kita manut aja. Oh iya. Iya, iya. Manut aja. Sama Mas Jukri nggih. Iya. Oke, oke. Iki mau wiwite rada wengi to, Lek. Ngenteni Pak Kakek. Oh, ngoten. Heeh. Siap. Iya. Oke, siap. Menika ngesaken menapa nggih jumudulipun lintang nanging ingkang asta asmara. Sing dilagune. Ami kok Dewa Kresna ki ngobrol kok ya. Lintang Nembang asmara. B kuwi apa? Mboten nggih kali menika. Oh, karo sampeyan. Kalau sakit juga, Ya. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus andhap narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Wontenipun tembang Lintang Asmara sareng kali kanca-kanca kidung Manggala Indonesia. Ya. Desa Aja titik Situ loh. presiden. I love you. Sama-sama Desa. Tetep kok loro ya. Aja ngakak. Salawase Mas. Siang pagi sorong ratri meleng manis hati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulami. Tetep tau demi kandamu cayu. Tekan ya Mas. Aja nganti mresek. Ora kerasa kali ya. Wong ayu tresna binarya susah jroning batinku. Bagus andhap narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngaruh banyu segara retna kurang seno. Senadyan nyawa oncen sangarana wis tresno lan bisa dipisah. Ada Elisa lho. Ada Mas Titik. Siang pagi ratri bontek manis hati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulami.
wong ayu tresnaku dinayo tangga susah jroning batinku Bagus anda terus hatimu Tresnaku tulus ning kalbu Senadyan ngaru ngitanyung sekerong tresnaku ra bakal seno Kok bacot ke gara-gara. Siap, sembanggun,